Jenengan ra ketok cuantik. Jenengan hari ini dapat padang konten berapa? Padang jingglang, Mak. Kurang satu mati. Oh, nggih. Wah. Kepadang, Mak. Mboten niku lek kok mboten enten mati niku. Nggih. Nggih, Mak, mati, Mak. Intan bikin apa, Tan? Ini petes, Mak. Yang bikin siapa? Ibu. Riki. Ibu tak lewat dulu. Tiba-tiba. Ndas pindang, Mak. Berarti kucingnya beten mana? Beten. Oh, enak. Mbak Jess gak, Mak? Mbak Jess? Si Mbak Jess masih sibuk ngurusi HP-nya Mak yang nyantol TV. Saking kurang, gesaket, ndas pindang, gesaket. Nanti kucing Mak ke Oman, Tan? Alah, beten, Mak. Tak ndas-ndasnya ini, tak ririnnya, Tan? Ya Allah, Tan, Tan. Ndase niku digoreng garing mboten Mak, terus diulek, bakdo diulek, terus mengke disekali toyo anget, disaring. Dan niku sing nyelaske ngene jenengane. Nggih. Kuwi disukani Mbak Sekali. Nggih. Kula beto niku kan anu Mbak, Mbak Sekailik sing teng Bali niku to. Nggih sakniki Mbak Joy Sekali. Ih, cah ganteng kesini. Lep, sama siapa, Le? Salim sama kowe. Salim sama Bu Indah. Salim, Bu Indah. Mak, pipis. Oh, pipis ya. Berani? Berani. Nggih, pun pemirsa, aku nanti tak ngobrol-ngobrol lagi nggih. Mak e mau sibuk dulu. Sibuk nanti ceblok. Oh, nanti ceblok ini bahaya. Wis. Lah di rapa yang tengah ya? Ya itu di rapa yang tengah sini. Iya. Oke, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutkan. Lanjut lagi wawancara negara. Iki mau kan Indonesia. Kan gini Mbak Tata. Mbak Tata, ya Allah, panganan yang luar biasa Mbak Tata. Oh, Mbak Tata. Sari Riki. Nggih, Mak, tapi benjing injing jam 6 langsung wangsul soalnya Intan kan niku bagi berbagi acara niku lho, acara kali madrasah. Madrasah tiap hari Jumat niku muridnya ada sekitar 35 niku serentak olahraga teng lapangan. Dipesen ke Intan roti tenggane Mbak Gadu mereka dalam apa boleh nah iya le berarti apa mana ya oh berarti acing acara Jumat berkah Intan ya Allah ini kawean niki aku mboten nate nyukani Mbak Indah pengge mateng mriko lupa ngene yu masakno yu sing masakno aku ki masak sak penak iki bungin nggih kadang niku anu niki masake siang kalau Mbak Mbak niku masake siang nggih pokoke pekerjaan Selasa baru masak niku enggak pekerjaan biarin selesai gitu betul ya, masak betul masak nonton itu terus nanti betul Mak seumpami seumpami kulo sering mereka meriki jenengan perasaannya pripun Mak kulo mereka meriki nilai Mbak Indah pripun Mak tangerti Mbak Indah Bu, adik gak tau Rene kenapa ini, Bu, aku kiki arang Rene, kok ini gak buka Rene, aku sedih. Bes. Sedih ini apa, Bu, wetangnya serondok gede, ngunul aku, kok intane kok dijak ngegini, turukinnya kok emang, ngunul aku ini. Atiku ini kerontok-rontok, Bu, aku ngunul ini, dek kayaknya meteng, Bu, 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 sang. Ya tanpa orang tua, ngunul maksudnya itu, terus pulang-pulangnya, Bu. Bu, didaya dewe, awal itu rejek di orang tua kok. Jadi orang tua jarang lagi tu bingung cara pediwi. Nama kan buatan jenengan gak rini, ini malah aku sedih. Sedih yang mau anak istuwe, janji cacili.
yang klepar-klepar iso bareng aku. Kula malah pengin iki mriki-mriki. Kula sak niki pun nek mak mboten mugi omongane pemirsa kula gendonge tetep empun mboten sing penting jenengan Mbak Indah, Mas Dimas, Pak E kalih kula nampi sae kula seneng dadi kirang sayang-sayang ngono lho Bu aku nggih. Sama sama ya Mbak Indah kayak enak mau tuh kayak ono sing tiyan jenengan lepas Rafa Dewi yang kira Rafa ngono ki aku sedih lho Bu sange masih agar apa jenenge wis kadung royo ngoten niku wis gak iso Bu sakniki pun saged milih iki bener iki gak seneng iki elek iki apa pun saged milih ya atiku loro ngono ki iso milih nggih nggih Mak nek pun niku jajal macam bijak dolan ayo pulang Mak ayo pulang dirimu lengger Rafa Bu wis muni royo iki gak kena iki Mak aku tempat Bu. Oh iya, iya dari sini. Bingung, jenengan sing tangane cepet. Nggih, Mak. Kula tak sing mriki, Mbak. Wetenge wis rodok gedhe golek di pasar. Rodok disambati ki nek ora tuwa ki rak rodok sungkan Bu, ngono lho. Mungkin. Ya Pak, jenengan niku lho darah pun ngertos ya Bu. Nek wong tuwa ora wong tuane dhewe ki ape sambat kan sungkan. Nggih. Masih ya. Sungkan napa mboten? Masih ya mungkin ora tuane mboten pripun-pripun tapi ibarat kula nggih saat itu posisi mantu ajeng nyuwun tulung karo kan atau bagi sungkan ngono. Lah nggih, nek nek ambek buke dhewe rak Bu. Aku njaluk ngene, blaburi minyak kayu putih. Lah, Pak ngotene golek kalih kula niku sungkan. Diapak-apakno ki sak raket-rakete mbok ora mboke dhewe kan tetep sungkan iki. Nggih, matur suwun nggih, Mas. Heeh, nggih lah Bu, lah nek karo mboke dhewe, Bu, pengen masak iki gak sungkan. Bu, pengen masak iki gak sungkan. Jenengane malah anggere gak rene ngono ki atiku ora kakaruan, Pak. Enek opo? Tak ngerti Pak E niku lho. Pak E Bu Yuni ki arah rene, Pak. Enek opo? Arah rene ngendi indah wis. Nggih, weteng wis gedhe. Nggih, ngoten. Bu, wetengku tambah gede Bu. Wis tang jenengan gak usah ngrungokno sapa-sapa arep tindo pemirsa. Aku Mas Dimas, Mae, Pak E iki wis to Bu, ora enek piye-piye welcome. Jan angger nggugoni pemirsa malah ora rene ngono. Iya, nduk aku tak rono. Kula ngoten nek pangan iki ibarat iki nek nggugoni omongane wong sing gak anu ya awake dhewe melangkae ya malah kaya ancik-ancik pucuke ri ngoten e. Nek kula niku njenengan ngertos dhewe gedhe lare-are iki nggih Mak. Ora dile mikir konten njenengan kan konten-konten ambek Mbak Indah kalih kula pamane cedhak. Nek jenengan ta mriki kan ora anu konten kalih kula ta mriko. Ngoten wae anggitku ki ben enek salah siji. Ya sementara iki lho nggih katon tuwek. Maksud iki ya wis selama iki lho selama mbak iki ibaratnya nek mrene ngoten napa-napa. Ngoten iku mlane aku piring mriki nek tengah ado-ado iki ngono ki tak tangisi ki apa rek Bu aja ado-ado. Konten kasah ado-ado edak ae udan ku yo pengen tak tekok. Piye nduk, kowe mau nang ndi? Kok tesih tekeni Mbak Ida yo wis ngendak. Kecepengan. Nggih. Ngoten iku oh jenenge anak nggih. Nek cedhak iki mboten pikiran, Mak. Ngoten iku kadang jenengan nangis perkara berbagi banyu ngono kok, Pak. Anu makno. Lah pripun kuwatir pemirsa wong tuwa. Lah wong wis wengi dereng mantuk, arepi nurung mulih. Paruti lagi sedih aku dadi bebek pikirku kulbusan. Ngoten iki aku yo melok. Tapi niku kula WA-ne terus. Nduk, iki wis sampe jam anu lho, Nduk, jam 5 lumayan. Nggih, anggere teng mantuk, Nduk. Kesibukan ngantek pemirsa. Nggih, ngoten niku kula nek mawon ya Allah kok ngantek wong iki lha mesti rewangi mergawe kok ngantek. Kula nggih, tak WA-ne terus teng mantuk. Mboten, Mak, kula pun mantuk aja wengi-wengi, Nduk, nek mulih ya. Nggih, nggih. Enak atus yo aja wengi-wengi. Nggih, nggih. Wetenge sansaya gedhe, wetenge gedhe. Yo wis dapat. Muka-muka ya terpangin selamat. Amin. Lahirnya muka-muka berat-berat lancar. Waktu kayak ini kok juwe Bu. Kok nek juwe cowok saya. Juwe demi kebaikan Mak. Kok nek juwe wong nom saya ini tenangan. Kok kurek. Ngoten ini ngoten ya mau. Yo ben ngerti dewe lah. Nggih Mak ya. Ngopok ben ngerti dewe. Oh Mak ini kok is ngandang di pisan ya uwis. Orang sah mudan ngandani. Ngandani Mak ini pisan ya uwis. Jadi orang sah bulan baleni. Tek buet dikandani buet lah. Iya, wis ora usah bengi-bengi nek aku. Awake dhewe iki wong loro, ora wong siji. Nggih, ngoten lho, Bu. Awake dhewe kan wong loro ya, nggih.
awak siji nek awak ijin ngono ora masalah. Masalah wong tetangga sirikane akeh. Nek mlebu yo nang mlebu, nek metu nang gage pletas. Apa metu asam, ora pikir sampe surup yo ora oleh. Wis nang ono maring jero omah, aja agus bengi-bengi. Wong pancene wong desa ngir sirikane akeh mbone demi kebaikan. Kota-kota yo ku yo nek wong desa iki. Kula riyen nggih ngoten ama. Jute wong dek kae jute yo mbayi tanpa operasi tanpa apa ngger yo bral manut karo wong tuwa. Dek kae nek cah saiki kan eh sing dijaluk yo ngono mau. Nggih, nyuwune nggih sing sae, Mas. Padha ae nek wong tuwa iki padha ae muga-muga bayine bral. Nggih, kan apa-apa nggih kuwi. Nggih, Mas. Pun jenengan mboten usah gugu omongane kula dibuka ati sithik ndek dirasa ngoten mboten enten. Aku malah pengin jenengan mboten gadah wong lanang pengen iki dirangkul bareng-bareng ora usah dhewe-dhewe beban ki padha dirangkul ora usah mikir beban ki wah iki bebanku gak ayo padha bareng-bareng mak kula matur suwun nggih Bu beban niku mboten usah jenengan beban karep dhewe merga kita itu adalah respon keluarga abie piye elee piye diwoco bareng-bareng. Pemirsa ini jawaban mak, mak gak enek pepin jenengan kok nek hujat aku kok mbayani Bu Yuni mbek Intan nek dolan ning gone Mas Dimas ora ndisin ora sungkan karo Mas Dimas, ora sungkan karo besane iki lho, mak iki lho. Ya sampean tekoki mak ra piye-piye aja ngono to pemirsa nek gak seneng wis. Wong tuwek mbok ngono lengger nggih kebangetan aku iki lho nek Bu Yuni Mbak Indah ngono iki glentar-glentar dhewean mriki aku sedih lho nggih sampeyan. Aku lihat Bu iki gak tau rene. Mboten rene, Mak. Mergo iki Intan iki saiki iki rewelan iki, Mak, meneh ngono. Nggih, niku nggih. Wah, aku ngantek bingung. Bila piye lah, Nduk? Sok ben nek bayi nang kono apa piye? Aku ben tukaran karo karo reprapa meneh ngono. Lah piye ku adike nangis ngono nek nyetel TV gak yo bingung aku digubris Bu omonganiku nggih digubris yo ora nggih mau nek digubris teman-teman kok malah nggih ora apa-apa tak jukuk sing apik nek sing kirane gak seneng nggih pun tak nggo pembelajaran ngoten mawon nek penting niku tunggak kali gagak betul menang tunggak sangger meneng lah wis gagak gaok-gaok Pak meneng kesel oleh ngoceh kesel akhirnya ndombleh kesel menang bondo podo digoleki dari nol ngantek awake dhewe ngene bareng-bareng ora mau aku kangelan dhewe uga bujine kangelan dhewe gak podo digoleki bareng-bareng bondo dunyo ki nang YouTube-an bareng-bareng engko sekirane anu aku yo njaluk syutingan mak eh ngono lah kok mene piye gawe suasana sing beda aku dolan gone mae. Mboten apa. Ora apa-apa, Mak. Iki ora apa-apa pemirsa. Kula iki malah seneng, Bu. Ibarat gendo. Walah Bu Yuni pansos terus ora apa-apa. Ben golek duit bareng-bareng kok nggih tuku sampe German warung nyandang utang wong ora duwe lho pemirsa. Mak iki selalu merangkul pemirsa. Aku yo dirangkul Bu Yuni yang rangkul apa ora ngrangkulan soalé kentang keluarga pemirsa. Ya Allah, muga-muga iki aku malah mikir gue muka-muka orang yang alangan apa muka-muka ki anakku ki langgeng ngantek nini kakek tukaran lumprah nek mau tukaran ya bu barbar muka tidak tukaran lumprah tapi yes muka-muka yes barbar ojo ngantek dowo-dowo ini ki muka-muka ben ngantek tuwek ngininggir kebersamaan ngantek tuwek amin amin mak apa janah-janah mungkin apa til janah mak sampai ke surganya Allah nggih ngoten niku antil janah ya mungkin ngoten nggih pun Bu Yuni sing penting jenengan sumadina mak nggih kula dibuka liyek mboten beda rasa piye-piye malah rasa iri rasa dengki mboten mak aku gak kula nek maten jenengan mriki ngoten niku kula mboten mriko kesel jenengan kertas dhewe enten tamu sing napa ngoten niku. Kula nek jenengan mriki ngoten niku sungkan Ibu, aku kok pesan purana kok aku dadi niku Bu Yuni piye malah aku iki sing sungkan iki. Asal Mak Dami iki. Duh, nggih Bu, mosok besanku rene apa Mak Dami sing niku tak pikirane. Ampun jenengan ampun mikir ngoten. Mboten kula nggih mboten enten Mak pikiran aneh-aneh mboten kula malah sumeneng jenengan mriki. Jenenge pengen mriki mangke terus sekalian dolan mereka, kula malah pengennya nyedulur terus ngoten lho. Dalam arti empun kita pun satu keluarga. Ya. Malah pengen yang selalu bersama kados kakak adik ngoten lho. Guyon bareng ngoten, Mak. Eh, mangan
mana? Nggih, wis tuwa ibu apa pun tuwa ajeng pripun ngoten umur ki ya wis separo iki. Nggih lah, Mak. Separo. Nggih. Wis tak tak 48. Lah nek direbutno terus rebut perkara opo? Masalah ngono nggih, Ariyo. Awake dhewe golek rezeki iki kanggo sapa? Lah kanggo anak. Sing penting budidaya awake dhewe iki. Pengene apik. Pengene apik ngono lho pemirsa. Nek kula mboten mriki nggih sepurane mergo kula nggih ibarat iki bar montan kesel ditampani kula. Kula kula tinggal kena dhewe urik sil urik ngoten niku. Tadi nyusul sama siapa? Apa, Pak? Iya. Anggur. Kesini sama siapa? Oh, alah. Nggih, pun pemirsa. Sama. Mak, terima kasih nggih, Mak. Jenengan sami-sami terus. Istabu. Ditunggu kula akan membawa tamu-tamu yang tamu itu mboten dulur, Mak. Maksudnya nggih, nggih benjing sing asli dijemput Mbak Jessica. Nggih niku lho Cherry Bell. Nggih Cherry ceria pemirsa. Bu Mbak Manuhara ada 7 saudara yang mengedusi pemirsa. Dan nggih. Nggih pun pemirsa, terima kasih Mak Damis. Kita selalu donga-donga nggih pemirsa ya nenek kata-kata sing mboten berkenan nggih ngapunten nggih. Pokoke intine doa terbaik untuk jenengan sawang konten iki sing elek-elek gua nggih sing apik tok sing dicukuk. Nggih lho menungso akeh salah nggih Mak nggih. Nggih Bu jeneng. Kesempurnaan hanya milik Allah. Wis pamit dulu pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Coba dek cus dek cus. Cus. Allah ya, mah, es, ya Allah.